أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Kemarin disampaikan betapa tipu daya orang munafikin yang menampilkan seperti sosok orang yang beriman di hadapan Rasulullah, namun sebenarnya hati mereka tidak iman kepada Allah, tidak iman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Mereka hanya menjadikan iman itu sebagai pura-pura untuk melindungi kepentingan mereka, untuk melindungi hartanya, untuk melindungi jiwanya, agar selamat tidak diperangi oleh orang-orang mukminin. Niku epok-epoke tiyang munafik. Mula anakku sekalian, kemarin disampaikan lek di Quran niku nyritakaken api awake dhewe kudu duwe komitmen padha karo napa sing dicontohaken Quran. Saya harus bisa meniru sifat-sifat itu. Sifat-sifat yang disampaikan di Al-Quran yang baik itu harus ada pada diri saya. Sebaliknya ketika Al-Quran menceritakan hal-hal yang buruk atau sifat-sifat yang buruk seperti ini, sifat-sifat orang munafik, maka kita pun harus memahami, kemudian mengerti dan mengambil sebuah hikmah. Saya harus menghindari sifat-sifat yang disebutkan itu. Sifat itu harus tidak ada pada saya. Jadi caranya awake dhewe pentingnya memahami seperti itu. Faham? Sekarang kita lanjutkan. Wa idza ra'aitahum lan arikalane ningali sira ing munafikin tu'jibuka moko gawok tu'jibuka ajaba yujibunge mutaaddi tu'jibuka moko gawokake ing sira apa ajsamuhum pira-pira jisime munafikun li jamaliha krana bagusi ajsam. Wa iyaqulu lan lamun padha ngucap sapa munafikun tasma moko ngrungu sira liqaulihim maring omongane munafikun li fasohati krana fasih munafikun. Ka'annahum kaya sak temene munafikun min idhami ajsamim saking oleh gedhe awake munafikin fitar kita fahumi ing dalam sertane ora pahami munafikun iku khusbun kayu bisukuni sini kelawan sukuni sin khusubun wa dhammiha lan dhamai sin khusubun ngatene. Lek ana sing maca khusbun, ana sing maca khusubun. Musannadun kang den doyongake
kang den doyongake utawa kang den sendenake, mumalatun tegese kang den sendenake ilal jidari maring tembok. Ya sabuna kang padha nyono sapa munafikin kulla sayhatin ing pengundang, ing sekabehane pengundang, tusohu den bengokake apa kulla sayhatin kanidain koyok penunggang fil askari ing dalam prajurit wa insyadidolatin lan giwaraake barang kang Allah alaihim melarat ing atasi munafikin. Jadi punya sifat yang sedemikian nopo aneh orang-orang munafik itu, karena mereka berpura-pura. Kan akhirnya ya namanya orang berpura-pura itu kan tidak bisa natural ya. Dalam berbuat itu ya digawe-gawe. Sing lebih lucu mriki didhawaken ya wonge ya gagah-gagah, ibaratnya ya padha mbek wong liya ya ganteng-ganteng. Ngomongnya ya fasih. Cara maca syahadat ya genah. Cara sak mangkin maca salam ya assalamualaikum ya genah, tapi gak iman. Ka'annaum khusbum musannada, diibarataken mriki ya wis mek kaya kayu sing gedhe disendekne nang tembok ngoten mawon. Ndak punya pengaruh apa-apa. Mestine kayu kan lek tumbuh berkembang memberikan manfaat, iso nguwat dan sebagainya. Utawa ya kayune dadi kayu sing kokoh kena didamel sendenan, iki malah kayu gedhe senden nang tembok. Ibaratnya tidak punya fungsi sing real, karena mereka menjadi boneka-boneka yang diperalat oleh pikiran dan hatinya sendiri yang tidak mau iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai-sampai lek ono ayat diwaca, lek ono panggilan, lek ono napa mawon mereka ketakutan. Jangan-jangan itu ayat, jangan-jangan itu ajaran, jangan-jangan niku sing disampaikan Kanjeng Nabi itu adalah hal-hal yang akan membuat mereka dirugikan, atau anjuran yang mengalahkan mereka. Jadi serba bingung karepe dhewe. Paham ja? Kan gini aja, ibaratnya gini. Wong ku lek api-api mesti wedi ketemon. Ngene apa mboten? Akhire api-api turu padahal yo gak turu. Api-api berarti padahal gak api. Api-api sopan berarti yo gak sopan sak temene. Nggih napa mboten? Padha kali niki api-api iman sak temene gak iman. Lah tiyang api-api iku lek ketemon kan izin, nggih napa mboten? Api-api turu tibane ketemon gak turu yo kisenan. Api-api paham padahal didelok gak paham yo kisenan. Lho, kisinan apa mboten? Napa malih api-api iman? Malu mereka nek sampai itu ketahuan, nek mereka ketemuan api-api iman. Sehingga segala hal karena dia takut ketemuan, ya apa carane menutupi kebohongan itu mah. Ya apa carane menutupi kebohongan yang mereka lakukan. Sing paling gak enak maneh, setiap ada sesuatu mereka deg-degan. Jangan-jangan iki mudhun ayat sing dudono lek awake dhewe iki wong munafik. Jangan-jangan nanti muncul anjuran untuk memerangi kita. Jadi mereka hidup di dalam ketidaknyamanan. Ya sabuna padha nyono sapa munafikin kula sayhatin ing pengundang tusohu kang den bengokake kanidain kaya pengundang fil askari ing dalam prajurit wa insyadi dolatil lan giwaraake ing barang kang ala alaihi melarat ing atase munafikin. Lima krono barang fi kulubim kang tetep ing dalam atine munafikin minar robbi saking wedi ayan zila saking yen tumurun fihim ing dalam perkarane munafikin apa ma barang yubihu kang menangake apa ma dimaahum ing getene munafikin. Niku sing diwedeni ya. Karena asal muasal tadi disampaikan bahwa mereka itu pura-pura iman karena mereka takut ada kerugian di dalam materinya.
Lek gak melok iman engko awake dhewe dilakukan perampasan kuwatir. Engko lek gak melok iman ora awake dhewe diperangi kalah malah awake dhewe niki dadi budak kuwatir. Kekhawatiran mereka itu tujuannya untuk kepentingan diri dan materinya, bukan yang lain. Maka dia iman itu dipakai kepura-puraan saja. Fahimtum. Lah pada akhirnya tadi itu krono api-api tok itu pura-pura, takut kalau kepura-puraannya itu terbongkar. Lek ono ayat diwaca, ono wong padha ngomong apa, dhek curiga wedi jangan-jangan turun ayat yang memberitahukan tentang mereka, kemudian ada perintah untuk memerangi mereka. Adikku sing dadi kekhawatiran tiyang munafikin. Anak-anakku sekalian, niki contoh buruk, artinya kula kali panjenengan ojo sampai ketempelean sifat ngoten. Nglakoni napa perkara sing sae itu berdasarkan ketulusan hati karena kita bersyukur pada Allah, kemudian kita lakukan semuanya untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa taala. Pun iku mawon. Lek sampai kita melakukan hal-hal yang baik itu karena tujuan lain atau lebih dahsyat lagi dalam tanda kutip itu kita lakukan hanya sebuah kepura-puraan kita melakukan kebaikan karena kita punya tujuan lain, maka yakinlah Anda tidak akan pernah nyaman menjalani semuanya karena Anda sudah membohongi diri Anda sendiri. Wong kok ngoroki nang awake dhewe, ya wis dirinya akan tidak pernah nyaman selama-lamanya. Na'udzubillahi min dzalik. Wa idza qila lahum humul aduhum utai munafik iku al adu musuh fahdharhum maka rumeksa sira ing munafikun. Sehingga dengan indikasi yang seperti itu maka mriki Allah menyampaikan sikap mereka yang seperti itu adalah menunjukkan mereka sebenarnya musuh di dalam iman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebenarnya mereka pura-pura baik itu mereka sebenarnya memusuhi orang-orang yang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mila ndak oleh sembrono, fahdharhum moko rumeksa sira, moko waspadalah, jaga dari gangguan mereka. Niki terbukti ya. Mereka sering melakukan adu domba. Mereka nun sewu cara samangkin gembosi. Karena dia nyantri ini wau ora tenanan nyantri, mek pura-pura nyantri. Akhirnya gembosi kancane sing semangat nyantri. Sing wis semangat mondok belajar tenanan niku digembosi supaya akhirnya gak nyantri tenanan koyok DE. Ini jangan ya. Karena itu sifat sing mboten sae. Harus jenengan jauhi. Lek sampean sik gurung iso sregep koyok kancane, yo kula kali panjenengan kudu dandani awake dhewe ya apa pelan-pelan bisa seperti mereka. Jangan justru yang sudah bagus, yang sudah bersemangat awake dhewe gembosi. Lah tiang munafikin diantaranya gak ada sifat ngoten. Wong-wong sing derek Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu mereka dekati, tapi dengan licik mereka itu mengajak orang-orang yang sudah beriman itu untuk kembali kepada kekufuran, untuk kembali kepada syirik dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Napa kok ngoten ya isine atine mah medodok niku gak seneng niku wae. Karena pura-pura iku akhirnya ketemu niku gak seneng. Akhirnya mestinya seneng nang ajaran Allah malah diwali benci terhadap ajaran Allah Subhanahu wa taala. Lah iki. Mila wonten mriki didhawuhaken hum utawi munafikin iku al adu musufa daru maka waspada sira ing munafikin fa inna maka sak temene munafikin iku yafsuna nguncoroake sapa munafikin sirroka
ing rahasia sira lil kufari mari wong kafir. Ayo waspada, karena mereka adalah membongkar kebobrokan yang ada dalam umat ini disuguhkan kepada orang-orang kafir. Gampangane citra orang mukmin itu diperburuk dengan cara apapun yang mereka ciptakan. Naudzubillahi min dzalik. Fahimtum? Paham napa mboten? Paham nggih? Nah, bila untuk disampaikan lek sikap dan sifat itu masih melekat pada seseorang, sing wau dicontohaken iku, maka orang itu akan tidak pernah menemukan kebahagiaan, menemukan dirinya sendiri, gak bisa. Karena tadi itu wis dididik untuk pura-pura. Wa yasabuna kulla sayhatin uspunantene. Hum utai munafikin iku al awadu musuh fadhar umakur maksa sira ing munafikin. Fa inna moko sak temene munafikin iku yamsuna nguncarake. Ngerti nguncarake le? Ngomong-ngomongno ngene lho. Lek ana eleke wong Islam, istilah cara samangke napa? Nila setitik merusak susu sebelangga. Barang elek iku lek niku tentang wong Islam niku diudal-udal. Dielek-elekno. Supaya wong kabeh menjadi tidak seneng karo wong niku, ibaratnya ngoten. Sing salah niku santri, sing salah pondok, waduh diekspos nandi-nandi. Supaya orang menjadi khawatir. Ya, khawatir mau ngajekno dan sebagainya. Wah niki pun cara-cara sing mboten napa sae. Fa inna moko satene munafikin iku yamsuna padha nguncarake sapa munafikin muncarake sirroka ing rahasia sira. Sirroka ing rahasia sira. Lil kufari maring pira-pira wong kafir. Qatalahumullahu anna yufakun. Qatalahum muka-muka mateni munafikin utawa merangi munafikin sapa Allah Gusti Allah. Ahlakahum tegese ngerusak sapa Allah ing munafikin. Iki saking napa nemene sifat eleke tiyang munafik sampai diceritakan detil kaya ngeten iki kali Al-Qur'an. Anna saking dindi yufakuna dan engokake sapa munafikin. Ya apa caranya supaya mereka diajak kembali ke jalan yang benar ya. Qatalahu muka-muka merangi ing munafikin sapa Allah Gusti Allah ala kamu muka-muka merangi hum ing kafirin utawa ing munafikin ya. Anna ing menawa yufakuna ten anna yufakuna saking yento den engokake sapa munafikin kaifali kaya apa yasrifuna potona surake sapa munafikin anil imani saking iman ba'da qiyamil burhani ing dalem sause jumenenge burhan utawa dalil kebenaran itu burhan. Bagaimana mereka bisa berpaling dari iman padahal segala sesuatu yang menunjukkan kebenaran daripada iman niku wau istilah burhane utawa dalile jelas semuanya. Niki maksudnya nggih maringi dumateng kula kali panjenengan sebuah sikap jangan kita itu terus menjadi orang peragu. Kemudian kita melupakan bahwa dasar kita berpijak, kita bisa melangkah itu karena kita punya iman. Maka ketika itu yang menjadi pondasinya, sampean tidak pernah merasa bingung sebab pondasi iman niku wau pun diserahkan dumateng Allah Subhanahu wa taala.
Iki jelas. Humul adu tawi munafikun iku al adu musuh. Fadar moko rumeksa sira ing munafikun fa inam satamene munafikun iku yafsuna muncarake sapa munafikun sira ka ing ala sira lil kufari maring pira-pira wong kafir. Qatalahumullahu anna yufakun. Qatalahum muka-muka mateni utawa merangi sapa kufar ing munafikun. Qatalahum muka-muka merangi utawa mateni utawa ala kaumi ngerusak ing munafikin sapa Allah Gusti Allah. Anna yufakun saking endene den engokake sapa munafikun. Kaifa tekse ale kaya apa yusrifuna den engokake sapa munafikun anil imani saking iman ba'da qiyamil burani dalam sawise jumenenge burhan dalil-dalil yang memberikan penerangan kebenaran niku namanya dalil burhan. Dadi tiang-tiang niku wau sing oleh melenceng sifati dados mengarah pada perbedaan prinsip sing awali mereka diajak untuk semuanya bersama Rasulullah kemudian kembali kepada sirikannya lah niki mali ada jarak di antara mereka. Berarti mriki istilahnya fadharhum kono ojo sembrono iku kudu dijogo anak-anak kita niku. Qatalahum muga-muga mateni ing munafikin sapa Allah Gusti Allah alaka untuk kese mau alaka untuk kese alaka untuk kese ngerusak ing munafikin anna ing saking dia fakuna den engokake sapa munafikin kaifali kaya apa yusrifuna den engokake sapa munafikin alil imani saking iman ba'da qiyamil burani dalam sakwise jumenenge burhan. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah yastaghfir lakum rasulullah law ru'usahum wa ra'aitahum yusudduna wa hum mustakbirun. Wa idza kilalan arikalane den ucapake lahum maring munafikin ta'alau merinio sira ta'alau merinio sira mu'tadirina hale padha gawe alasan sapa munafikin yastaghfiru nyuwunake ngapura lakum maring munafikin sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Rasulullah utusane Allah nggih punika Kanjeng Nabi Muhammad lawa moko minggu sapa munafikin bitasdid utawi lafal lawa kelawan tasdid lawa enten sing takfif lawau wa takfif lan wawu kang den waca takfif atofu tegese ngengokake sapa munafikin ru'usahum ing pira-pira sirahe munafikin lek dijak ditimbali Kanjeng Nabi godhek malah mboten mara senajana mereka itu dijauhno sepuro karo Kanjeng Nabi atas kekeliruan mereka, tapi tetap mereka tidak rumangsa keliru, malah lek dipun timbali malah ngedo. Karena apa? Niku wau perasaane wedi dhewe. Wau cak gampangane ngomong, wong kok epok-epok niku mesti awake wedi lek ketemu lek dhek iku
epo. Akhirnya lek ditimbali ya malah wedi. Nggih, karena kan Nabi semerap. Lek beliau atau mereka-mereka itu adalah orang-orang munafikin. Pun lawau moko padha mingo sapa munafikin bitasdid lafal lawa maca kelawan tasdid wa takhfif lan maca kelawan takhfif masih takhfife wau atau fu tegese ngengokake sapa munafikin ru'usaum ing pira-pira sirahe munafikin wa ra'aitaum lan ningali sirahe munafikin ya suduna hale padha mingo sapa munafikin ya riduna tegese padha mingu sapa munafikin andalika saking mengkono-mengkono mi andalika saking mengkono-mengkono mad'u ilaihi panggilan kepada mereka. Alasan apa niki? Wa mutai munafikin iku mustakbiruna pira-pira wong kang gumedhe. Mereka sombong, gak gelem maneh. Nggih. Mereka untuk dipanggil Rasulullah pun dia tidak berani, tidak ndongakno wis tambah melayu nggih. Anane adalah mereka muktadirin, golek-golek alasan ya napa mboten kepanggil Rasulullah, golek-golek alasan ya apa carane mereka tidak ikut nggih perjuangan menjaga bersama napa Rasulullah, yaitu dijaga bersama kota Madinah saat itu. Tapi yang ada adalah ketika ada kajian napa mawon mereka curiga itu adalah menelanjangi mereka, maka yang ada mereka selalu khawatir dan terus tidak nyaman. Niku gara-gara koyo ngoten niku wau. Yastaghfiru moko ngapura nyuwunake ngapura sapa Allah lakum maring sira kabeh Rasulullah ing itu si Allah. Lawau moko padha ngengokake sapa munafikin bitasdidi utawi lafal lawa iku diwaca kelawan tasdid lawau wa takhfif lan den waca kelawan takhfif lawau atau tegese ngengokake sapa munafikin ru'usahum ing sirane munafikin wa ra'aitam lan ningali sira munafikin ya sudduna hali padha mingu sapa munafikin yu'riduna tegese padha mingu sapa munafikin andalika saking mengkono andalika saking mengkono dakwallahi wa hum ali utai munafikun iku mustakbiruna pira-pira wong kang padha gumedhe ya karena mereka rumangsa lebih rumangsa napa mawon nalikane dijak Kanjeng Nabi niku kathah sing mboten purun. Dijak iman kathah malah muring niku kita lihat pada tarikh ya, sejarah. Ya niki bulan bahas niku niki keranten bulan Rejab muga-muga kita dapat barokahnya ya. Mengerti betapa hebatnya perjuangan Rasulullah nggih, pendamping setia Siti Khadijah terus Abu Thalib dipanggil pada bulan ini, maka Rasulullah susahnya luar biasa. Kemudian ditimbali oleh Allah dikai salat niku wau. Sing isine salat niku wau. So ngilangno wong mboten kuwatir, mboten bingung, mboten dalam kekuasaan mereka tertekan mboten, tapi ditoto dienakaken kali Allah Subhanahu wa taala. Niki sing penting temen niku nggih. Pun wa hali utai munafikun iku mustakbiruna pira-pira wong kang padha musyrik kabeh. La yaghfirallahu lahum innallaha la yahdil qaumal fasikin. Sawa uniku padha uga alim ngatasi munafikin istaghfarta utawi oleh jero gampang dikai an astaghfarta ya astaghfarta yen tole nyunake ngapura sira lahu maring munafikin
Istaghna utai lafat istana iku bihamzatil istifhami kelawan hamzah istifham an hamzatil wasli ando saking hamba wasol. Bisawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum la yaghfirullah la yaghfirullahu lahum innallaha la yahdil qaumal fasikin. Lek tiyang kafir rumen kita wonten ayat semerap sawaun alaihim a'andartaum am lam tundirhum la yu'minun ternyasi niku. Wong kafir iku lek wis kadung toto, kafir wis kadung nemplek ceket di atine gak iso dirubah-rubah. Niku wis gak iso padha ae, masih dilengkapi dengan panca indra sing model ya napa awake dhewe iki lek mboten kali kersane Allah. Sawaun alaihim a'andartaum am lam tundir kon kandhani apa gak kon kandhani padha ae. Lah yang munafik ini ku ngoten, mereka pura-pura iman. Lek mereka ngerti sebuah nilai bagaimana orang iman itu didoakan oleh Rasulullah, mestinya senang. Tapi karena mereka khawatir itu mengarah pada dirinya, faham? Mereka dijauhno sepuro, gak dijauhno sepuro, watake wis ngono mang, wis pancet tidak ada perubahan. Am lam tastaghfir lahum la yaghfirullahu lahum innallaha la yahdil qaumal fasikin. Istaghna utawi lafat istaghna sing maknane den jalukake semura. Istighfar keliru nggih, kurang maju ya. Sawaun iku padha uga ale ngatasi munafikin istaghfarta utawi oleh nyuwinake sira Muhammad lahu maring munafikin. Ngoten istanaten semugi bihamzatil istifhami kelawan hamzah istifham am hamzatil wasli saking hamzah wasl am lam tastaghfir lahum. Niki ya kon jauhno sepuro utawa gak kon jauhno sepuro mereka sama saja, tetap mereka akan menanggung risiko kimunika murkanya Allah Subhanahu wa taala. Am lam tastaghfir utawa ora nyepuro sira lahum maring munafikin la yaghfirullahu la yaghfira ora bakal nyepuro sapa Allah Gusti Allah maring munafikun. Innallaha Gusti Allah iku la yahdi ora nuduhake al-qauma ing kaum al-fasikin kang padha fasik kabeh. Humul ladina wallahu alam. Mugi-mugi manfaat. Al-Fatihah.